Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, bos. Jadi ceritanya hari ini mau dadani bos Baspal bocor bos. Kuwi ini tak boleh. Kuwi luka napa ini? Kurang mlebu tok. Tuh bos ceritanya kurang masuk bos bolongan ini. Roh waket ngono ya. Bahasa yang suwine kan kena sing roh mulya. Iya. Terus bocor kuwi. Kena cutek apa no? Ping ya. Cutek sindok. Pangat kuwi. Di. Pangat apa? Ada landok malangan ini. Tangannya sindok. Nah. Anu niku muka ora? Mungkin lemari kurang tuwa lare. Oh lare. Siap. Jajal kok dijajal sih. Aduh. Coba sih dilanjut. Kembali lagi. Nek. Bocor ora? Aku ini. Ini balik tok Oke bos, lepas ditandali tok bos. Ada ikan saman wes menurutnya tidak bocor ini tidak bocor tidak tidak lagi sih bos itu kan ibu ya kan wedine kuwi iso tawur terus akhirnya bentet to. Makan ibu wis enak ini. Selancar bos. Selancar bos. Bisa buka mantap. Wastafel. Wis kok. Lah sing gak bocor. Ngono tok jenenge. Lho kan begitu niki tak iki apa iki? Iki paling kaya nganu lho, apa jenenge? Wis sowo te gak ngerti ya ngono ya. Saka ngono ya iki paling dikai nganu paling apa jenenge? Apa ngono bergak? Wis segede ngono ya. Iya kan? Patah. Itu telepon ya. Aman bisa. Cuma cepot tok ya. Iku lek anu Pak, kena aliran kenceng. Ucul. Ya kurang delep pancene. Terakhir ora delep. Apa lek disisetin neh mboten saged. Ya wis tak delep nanti. Iki didelepno ta. Dilebokno ya. Lek kesep gede ngono banyune. Tah. Kesep gede ngono. Ndang. Lah.
Tidak nanti. Wes. Saya mau sampein iki. Mungkin kudu kurang gelap tas dibenakno. Ngono lho, Bos. Dibumbet sik ae ben ngerti anune. Bumpet piye? Sip dibumpet apane? Oh, bolongane kuwi. Panas dulu lho. Non, boten. Gak dulu. Jadi anu ben jajal ora. Oke. Ngopi ya, Bang? Kan macet toh niku. Ucul. Iki dulu apa nih tak ireng-ireng? Hah? Kesane ya. Apa sih jajal lho. Oh, pun malah. Mangan. Ye, Oke. kowe iki delekno, Bos. Karo Sing gelem niku. kange to, Bos. Tukange ya. Aku emang ngomong nih. Lagi kange ya. Buat ngeruwek kamu. Jangan. Ya. Iya loh. Ngomong abadi po. Tahu mages. Wes, aman, Bos. Aman. Kopi. Kopi ya. Kopi berapa, Mul? Kowe gak ada stok gak apa-apa tak? Ya kowe. Cina lu. Cina Mul ya? Ya loro ya aku tahu. Loro. Ya loro ya. Lisin. Wis apa aku aja tek nganu kok mobilnya Samsung kok. Motor iki. Motor, Bos. Wis ngono lho jadi iki wis santai. Wis selesai, Bos. Kowe kan ning ndi Tebal iki? Iki daya. Oh, gede dhewe. Sapa ini ngono? Nek Mas Dedek ribut. Ribut. Gembeng barangnya? Ya. Ya ora apa-apa, Bos. Mas Gembeng karo bojone. Kok David legarene? Ya isuk mau. Oh, wis mulai ya? Wes. Boleh rene bro. David, Bos. David udah pulang. Pulang, Bos. Wis jebol buat hari-hari. Wis ngono, Bos. Wis. Oh, panas kentor-kentor. Oh, panas saka ngene ya. Panas sume panas. Oh, panas begi wadem. Oh. Muadem jabro wis. Biasane gak nggo kipasan entak. Pateni ya. Pasang ini, Bos. Kuwi dolanan Samsung iki ta, blorotan. Iki duit-duitan tak geblok iki. Mbok gowo piye? Nggih, sebar ning tengah ratan lho le duit iki sak geblok le. Disebar tengah ratan sawur kroyokan. Balik saidian kok. Wis nyantai ngopo sik. Piye? Ngene. Piye? Ngene. Dian le. Dikocok. Nek kocok ketok, Cuk. Bajingan. Goblok. Wis sak bos oleh. Masuk mbok ketok. Nek ketok kok. Kocok to nyangkut terus ditoki. Ketokne kocok. Loh, opo? Ora delok men to. Kok padahal diketok kalane kocok. Apa Jawa atine pawaras buat tergodhong jati wis karo, Bos. Wis keriting kabeh, Bos. Ngopi, Bos.
Nyata nek kene adem ya omah. Iya toh. Jane dikai AC yang iki malah. Lah, rene terus lo kayak yasin. Lah kalau ini terus kipas angin gede malah pola adem iki kok. Asik. Dari Jakarta nih, Pak. Cek burung. Ngeteni jam ya. Jam terbang maksudku. Iya. Iya jam terbang kok. Ngono lho lur iki. Iki duit-duitane gone kuwi. Tak gawa ki kok tak ndungno caci cilik kok. Ale gajianku. Gajianku rene le 100 ini bos. Wes ngelur plok siang hari ini. Pirang menit kuwi? Songo arep mau wis mau ke sapa to. Alah, masih songo kok ya. Ngene cocok kesel ya wong. Wis ngono kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.